Sugeng pepanggihan malih kalian Subadi Prawata. Ing kalodhangan menika badhe ngaturaken waosan buku basa Jawi Jagating Lelembut. Anggitanipun Komala Suta. Kanthi irah-irahan Bangku Pojok Kosong ing bioskop. Wengi iku Langga lan telu kancane, Agus, Sahra lan Rindi, mutusake nonton film tengah wengi ing bioskop tuwa sing ana ing tengah kutha. Bioskop kuwi wis kondhang kanthi cerita-cerita mistis sing nyebar ing masyarakat. Senajan kaya ngono, padha kepengin mbuktekake tenanan apa ora cerita kuwi. Wektu tekan ing kono, suasana kok krasa beda. Lampune remeng-remeng lan lorong menyang teater kuwi krasa sempit lan ambu kayu lawas. Wong-wong mau tuku tiket kanggo nonton film horor anyar. Banjur mlaku menyang studio 3 sing jenenge Paling Angker. Pas mlebu suasana malah luwih medeni tinimbang sing mbayangake. Penontone sithik banget. Bangku-bangku katon wis lawas lan krungu swara lir kaya desahan angin sing ora entek-entek. Kuwi bangku pojok kosong. Kok ora didol ya mau? Bisik Agus karo nuding bangku paling dhuwur pojok ruangan. Langga ndeleng bangku kuwi. Tenan, ana wong tuwa lungguh ing kono karo sirah meneng ngadeg. Klambine kayak wis lawas banget. Gerakane alon-alon, meh ora ketok gerake. Mbok menawa penonton VIP. Agus, aja mikir sing ora-ora. Mangsuli Langga karo mesem. Senajan jero atine krasa ora nyaman. Film diwiwiti. Kategangan saka adegan-adegan horor nggawa suasana dadi saya rame. Nanging Langga bola-bali ndeleng bangku pojok kuwi. Wong tuwa kuwi tetep lungguh. Ora obah babar pisan. Ora tanggapan karo swara gedhe saka film. Ngono kuwi ora nonton ya, aneh banget, bisik Rindi. Zahra mung manggut-manggut karo nyekel tas sing dikepeng kenceng. Pas film tekan klimak, swara lir kaya wong bisik katon metu saka pojok bangku. Wong papat padha deleng-delengan. Kowe krungu Nis? Bisik Agus lirih. Ya wis, aja dipikir, fokus nonton wae. Langga ngandani senajan dheweke dhewe krasa kaya merinding disko. Sawise film rampung lan lampu studio murup, wong papat langsung metu. Nanging sadurunge kuwi, Langga isih penasaran karo bangku pojok kuwi. Wong tuwa mau wis ora ana. Wong tuane metu kapan? Pitakoni Langga kaget. Ngono ya mung gawe fokus film nganti ora ndelok wong metu. Tambah Rindi. Langga mlaku munggah karo Agus. Cedhaki bangku kuwi. Nanging sing ketemu ora mung kosong, ning ketemu tiket sing ana noda gedhe. Iki piye? Swara Rindi sing keciret mundur nganti medeni. Langga nggawa tiket karo tangan geter. Tiket kuwi katon lawas karo tulisan meh kabur. Nalika kebingungan ana petugas kebersihan lan ngombe.
Mase iki apa?" Crita Langga karo tiket getih kuwi dituduhake. Petugas ndeleng lan ngadeg lurus. "Iki ngono Pak Sugiman, wong sing mati 10 tahun kepungkur." Petugas kebersihan sing lagi ndeleng tiket kuwi dumadakan ngentekake napas. Raine pucet kaya ndeleng setan. "Iki tikete Pak Sugiman. Wis 10 tahun kepungkur dheweke mati ing kene pas nonton film horor," ujare karo swara gemeter. Langga lan kanca kancane padha kaget. "Pak Sugiman iku sapa, Pak?" pitakone Langga. Rasa penasarane tambah gedhe, nanging atine krasa ora enak. Petugas kuwi narik napas dawa lan wiwit nerangake. "Pak Sugiman kuwi pelanggan tetap bioskop iki. Dheweke paling seneng film horor lan meh saben malam nonton. Ning siji wektu pas film tekan adegan sing paling medeni, dheweke kena serangan jantung lan mati ing bangku pojok kono. Bangku kuwi banjur ora didol meneh amarga akeh wong sing krungu swara aneh utawa ndeleng bayangan kaya wong lungguh." Langga lan kanca kancane pandeng-pandengan. Agus langsung ngucap lirih. "Dadi wong tuwa sing lungguh ing pojok kuwi?" "Iya, dudu wong biasa," wangsulane petugas kebersihan karo nada serius. "Sampeyan luwih apik ora usah digatekake yen ana sing aneh ing bioskop iki." Rasa medeni langsung nguwasani Langga lan kanca kancane. Tanpa mikir dawa dheweke mutusake metu saka bioskop kuwi lan ora bakal bali maneh. Nanging pas ing dalan metu, Langga ndeleng maneh tiket sing digawa. Noda getihé luwih akeh lan ana tulisan sing mboko setitik katon jelas. "Aku isih ing kene." Langga mbuang tiket kuwi kanthi cepet lan ngajak kanca kancane lunga. Ning nalika arep numpak mobil, ana swara kaya saka mburi, kaya bisikan. "Suwun, wis bali." Langga mringos lan ing pojok parkiran bioskop dheweke ndeleng wong tuwa kuwi lungguh karo sirah ndungkluk. Nanging wektu Langga mbalikake pandangan, wong kuwi wis ora ana. Wengi iku dadi pengalaman sing ora bakal dilalekake Langga lan kanca kancane. Nanging sing luwih medeni yaiku saben tengah wengi Langga kerep krungu swara kaya wong nyebut jenenge saka pojok omahe. Bandung Barat, 10 Februari. Karipta dening Komala Sutak. Cariyos menika kapetik saking kalawarti basa Jawa Jaka Lodang nomor 51 tanggal 19 April 2000 selangkung ing Ngayuja Karta. Matur nuwun awit kawigatosanipun saged pepanggihan malih wonten ing cariyos-cariyos sanesipun. Matur nuwun. Nuwun.